ngono kae lho. Aku wegah. Iya kok wegah lho. Dik 400. Kok bar wayangan ning pasar Sukoharjo. Kok tak tukokke mobil. Iya. Mobil sedan. Oh iya, cocok. Tenan lho Mas, tresno kok ya Mas. Mas Nanda, sampai ngejak aku nendi. Ning pasar kono. Endi? Pasar Tawangsari. Nggih, Tawangsari. Ngapa Mas? Tak tukokne gledekan. Kok gledekan nggo ngapa? Mas Gareng, engko nek kondur ning omah engko tak cepaki Pizza Hut ya. Pizza Hut Pizza Hut. anget apa ora? Duh anget. Aku seneng. Iya. Mbak Apri. Dalam. Harus digandeng toh. Ngono kok. Sayangku Nanda, aku nek tekan rumah tak cepaki gedang goreng ya. Iya ta wong. Mas Gareng, engko tekan omah tak pijeti ya Mas. Nganggo hand body sing wangi kae ya Mas ya. Ya, aku seneng. Kok tekan rumah adus bareng ya Mas. Banding-bandingan ya, Mas. Yo, kowe ngajak rono, mojo rono, kowe mojo rono, mojo rono. Nah. Yo, saiki Mbak Maratu sing degleng gareng. Sampai gunung. Kok dijuduke Mbak Maratu? Yo no. Kaine nglumpuk. Njaluk nekmu sithik ya, Pak. Piye? Njaluk nekmu sithik. Jaluk. Jaluk apa? Kuwi ngampok. Iki wis to jatah iki nek mesti njaluk ngono. Gak seneng kok. Ya aja ngono ta. Engko karo merem padha wae. Dirayu. Mboten tega Pak gulu menjing lho. Iki dudu gulu menjing. Apa? Laker. Yo. Ya, kula riyen nggih. Ya, ya. Ya, Mbak. Saben bengi Mas. Oh, kumpul. Yo. Iya. Aduh Mas, jengklenganmu penak banget loh Mas. Ketake cilik jebulane penuk apa loh Mas. Ojo kalah. Ayo, ada. Pokoknya aja kalah karo Mas Gareng lho ya. Sing dhuwur sing pokoknya sing mantep ngono lho. Dari Cedak ana, nanda cedak ana serate nono. Kowe iki sing mesra kaya gareng ro, Mbak. ya, nah, lek ya ngono ya. Wes, idep-idep ngalah berkah. Ayo. Sarean. Iya, Mbak Apri. Yen memerjan among karo janur kuning Oh, yo. Ndang bubur. kok kurma nyuk to Mas mbok sing rada Piye nang? Enak to, Nang? Nggih. Coba ya. enak to Enak. kadian kok ndeh nggih Dak, tak omongi. Delom. Aku iki cedhaki ngono kuwi. Kena idune tok wis tayengen. Deni men kok. Oh, idune kaya bayu laut kok asem. oh iduwe bles kok kowe kok ne Yo. Mbak Maratus. Ganti. Kang Mas Gareng, ayo mesra-mesraan aku tipangku ya. Mas Aku gendongen. Wale. tak to Mas Kok saya juga kowe. kono dipangku aku gendongen gegermu bolong ora Aja gendong nyang. Ngapa? Gitu kali nyekalah pating tak kapok lho kowe. ya Kaya ayu wong nggo tabuh. Mbok yo nek dadi wong lanang sing gentle ki kaya bojoku ngene iki lho, kaya Mas Gareng ngene iki. Ya kowe jengen. Nanda, terokno pun kakak. tenang apa Rasane. Rasane piye? Atas.
Umume ki empuk atos. Kamu kowe tak lakban ki kaya Iki mana lho? Oh iki. angkat junjung kowe kok nek. Nandane muni celelekan lho Mas Gareng. Pipun? Ayu-ayu kok nggawa tabuh. Oke. Yo, Mbak Maratus. Wes kok le. Kuwi yuyu mangan salak. Apa Mas? Ketoke ayu nggo dongrak ya kuwi. Iya Mbak Maratus. Si mangkono cendrole. Kembang. Yo. Awas kumpul. Hidup. Kumpul neng. Oh. Piye to Mas? Kok gerugat-uget? Sik adek sik. Piye kabotan? Kula mumbul mboten niki mau. Yo kumpul. Apa guguget ki ngopo? Kula jane wis mumbul. Ora ketok. Oh, tak pripenke kok. Oh, iki mau mumbul ta? Wah, wis ganti wae ganti. Ganti. Nanda karo Mbak Maratus. Aduh. Wes jinak-jinak nopo? Jinak-jinak nopo? Yo pen. Yo. Sugeng rahapi. Mbak Apri karo Gareng loro padha cilike. Piye-piye ngomong piye? Sugeng rahapi. Rasudi. Kok nek iki kok ora sudi. Yo. Mbak Apri. Sik, bareng gandenganmu aku kok terus kathokmu mbok undangke. Ada apa dengan kathokmu? Sik, kowe bareng mangku iki mlintir apa piye? Sik, tak benake ya sayang ya. Wah. Nekmu kok copot kabeh mau diperkosa jan sing Rasa-rasa rekam. mbok yo ngene iki dadi wong wedok iki sing mesra ngene iki lho Mbak Pri. Ngono lho. Yo. Mbak Apri ganti. Aku ya mesra ya Mas. Mas Gareng selak gatel. Kayak salep. Ana kabel klonyong sing. Gua apa? Tak setrume iki lho. Yo Mbak Apri, jegleng Mas Gareng. Sing awak dhewe roman. Mbak Apri. Kembang wae baton. Oh sik. Etok-etok lewat rono. Etok-etok lewat rono. Lewat. Ayo rotok rene. Ojo kasar-kasar to, Pluk. Delok ngomongane to, Mas. Ngomongane ayu tak ge alus bak kakrak kok ngene ae. Mbok kaya anu Mbak Maratus mau lho. Yo, yo, yo Mbak Apri. Ngapa ta Mas? Aku ki mbok deme wis. Sing lanang kok anyang-anyangan ngono ya. Oh nek ganti. Gareng sing nembang sing jegleng Apri. Aduh. Wes. Yo Reng, kembang. Yo. Ciak manol. Ciak manol ora masalah, ciak bingking kuwi sing repot. Yo Reng. Kembang. Kembang wae weton. Siap ya Mas. Gunung. Seneng Gareng seneng. Piye? Mantep toh, enak toh. Patoke ngono wae aku. Gareng iki belum ada. Lah, dicepi kok ngene tetep tampet tak tok kesagon-gon, Mas. Oke, aku kok ya terus ngono ki lho. Menang kowe lho Reng. Mbak Maratus wae iso jegleng ngono kuwi. Lah kok jegleng. Gak iso. Wah, aku yo iso. Ojo. Lah apa? Lah napa kok ojo napa? Kaya dioperkan. Oke, Jan. Yo, Mbak Maratus yo. Nana Kepacetan sareng kok cengengan kok tak waplok lho. pe mapano tak jegleng. Ayo nang mumbul nang jegleng. Tak
penak ndi karo mau. Piye? Rasane jenggleng aku karo princess piye? Iya menak Mbak Maratus. Lho, piye piye? Sebabe apa? Ori. Lah kuwi mangsamu imitasi kok. Reng, kowe nyedak karo sing kon sapa? Karo Reng. Oke. Mas, di bojoku mbok ora ditinggal-tinggal ngono lho. Iki jodone gur karo aku. Ora bakal tak tinggal ning yen nyedak. Kok ya nyedak? Kok jenenge wong bebojoan ki nyedak bojone ora apa-apa kok terus dituki kaya ngono ki. Yo, Mbak Pri. Isor panas. Yo. Raya Pan, piye? ora masing-masing ngisor watu dhuwur watu gecek. Kowe mateni lele ae. Panas. Udan. Monggo, Mas. Wis entek kok salah mbok tokke sik ana. Entek. Certi, Mak Maratus, panas udan. Panas sedang Wedian panas Aling-aling Kok kendang mbok sing agresif ngono lho Capek Jenggleng iki budar. Jenggleng kok anem ae. Jenggleng kok mak kluthik ngono iki jane iki. Iki terote kena tak dandanane sih. Piye? Beljo ini kena. Ya coba saya dandani jenggleng sih. Siap. Yo. Mbak Pri. Cek. Ya. Nganti ora muni, tak balekke ndilir ngangsurna. Nadyan wadan sarta Mbak Maratus Ino mania ya. Ino mane banyu jenggleng kok meneng bae iki. Ya piye-piye nek penak sing lemu ngene iki lho, Mbok. Lah ku kok loro kok balungan tok ngono. Delokke Ngapa? pabrik tahu. Apa? Ampase wambune. Ampas iki. Yo langgam ayo dijogeti. Gomino niki wae kersane. Bapak Mbak Maratus, yo Mas Gareng, Mbak Pri joget kabeh. Yo. Dek jaman Oh
Bayu lho. Mbak Muryani asal. Mbak Muryani. Mbak Muryani. Nggih. Ngono dipethuk dhewe ngono, pethuk. Wah, Tutuk. Walah sapa sing nabuhi sapa? Ora Sudek apa men lho. Ora wong iki lencer kuning bagus totok-totok. Ya. Ngono kek totok-totok. Ora apa-apa, nggih genep-genep donya. Wah, ayo dipethuk. Lho. Ayo, Dang, ayo. Ora mambrot kaya bocah iki nyapa lho kowe iki. Kuwi wis ben kuwi lagi ketemu kesenengane ngono kuwi. Ayo Dang ngono, pethuk ngono. Gayane iki lho. Ning Sapa-sapa dibeli mong anu mang sisihke. sinten? Beskap setunggal iki Mas. Terus mbok sapa-sapa dibel. Sopire son barang diwelingi jarik. Olah sabuk peniti barang anu sabuke turai siji. Wah. Gayane iki lho arep dadi opo. Ning bar dandan. Ning bar dandan ngoten malah bagus sing ngluwi jenengan, Mas. Apa ya? Estu Wah tenan. ya seneng aku. Tenan iki ibarate wis muga-muga kewahyon ya. Kewahyon bentukmu dadi kaya genset ngono iki. Ya nyek. Mboten. Ya Bang. Sri Uning ya. Nggih. Ya. Bawani sik Sri Uning. Sing gampang wae. Nggih. Tintingane dirungokke ora disawang. Nah, ngono kan aku iso leren. Cara diakal ngono bosok. Ngono ya dibayar ning ngombe-ngombe ngono. Syukur. Nyambut gawe leran-leran saka sapa ngono kuwi? Ngadeg. Ora ngadeg tak koprok. Nyambut gawe ngene ngadeg no. Enggak. Wae. Yo, iki lagi wetone kok dijarak. Nak nesu apik men Mas nggih. Piye nesu piye? Wintu irunge mak entulup. Irung kok jambu mete. Dapure lho. Mboten dapure. Walah untu loro kok bak. Untung nganggo spasi kok kuwi ya. Lho. Nembang kok. Wih ngopo? Yo. Sinebut pahlawan putri. Sing dimateni Mbak Mur ora gendere. Putri. Lho. Yo, kuning. Sri Huning Mustika. Alah. Tuban. Bareng kula mat-mat ngagem beskap kok ketok bagus ya. Ken biyen jane, Mbak. Alah. Ya pure. Kan biyen. Kok lek ngomongi saja ken biyen, Mbak. Rai kaya TV plet. Sik kaya Putra Kanjeng Sira lawe. Niki asuhan jenengan ta, Mas? Niki asuhan jenengan iki. Kok asuhan piye to? Putra asuhan ngoten iki. Anak asuh kok asuhan. Nggih, maksude asuhan apa? Ora aku. Pangandasmu e. Kok galak men lho. Sik. Kowe iki pengendang apa buta? Pengendang kok sumbare mangan ndase wong iki lho. Kaya tedas-tedas. Sing mbok ge mangan ki apa untu taring ora duwe ngono lho. Digecek sik. Wah, puyer apa menungso digecek sik lho. Padak kaya obat juntal. Yo, Duk Pranggung. Duk Pranggung bojone Goro. Ladenono mesake iki lho. Gak sido. Keperbak-perbi ngono ae. Bebelo. Magandeng Pak Mur, digandeng Pak Mur di direket. Kowe iki digathok jodho-jodho kaya wong kesetrum. Nah, ngono lho. Lho. Ampun kenceng-kenceng to. Lah aku gregeten ae. Kok gregetan.
Ya. Loh, Kok Bebelo Wiratmaya Sik alon-alon. Sik. kaya bayi. Deler. Ngerti Mbak Mur oleh ngeceh. Masamu kaya patke apa piye ta? Anu. Tan wurung Sri Huning gugur dadi mustikaning Tuban. Oh gandrung kok meneng tok ya dirayu apa piye bocah kok ora ndek inisiatif lho. Ora. Mboten saged ngrayu nek ngrangkul buron kok. Lho lah. Yo keh tunggale nek kuwi kok. Teng, kowe aja melu omong lho, dipangan dasmu iki kok. Kowe ngerti telek cecak? Ngerti kaya rupamu. Ya, rupane kok telek cecak. Aku kaya Telek cecak. Telek cecak tenan. kowe Gak koyok. aku Heeh, telek cecak. kowe kaya. Heeh. Oh, berarti telek cecak iki diamput. Yo, Sri Huning. Ayo. Nggih. Kowe iku lho Duet Duet wong loro. Sak jogete. Aku ya diganti dikte Mbak Mor yo. aku bengi iki koordinator. Karek ketok wektu iki. Yo, Sri Huning. Sri Huning Mustika Tuban labuh tresno mring sabaya pati. Terus. Marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya anandang branti. Mbak Mur, ya. Nanda joget. Sri Uning Ketan Grahito Kanci tresna katange pribadi